Kami Timur Ratu. Sekali pancalan setengah tongkaan lomprang duwe kanca goblok memang gatel tenan tak engkak tongkak di wajah globrak dijamin geblak teroret. Yo kuwi pangan bola wis tak bumbuni super pedas. Paling nak manganku yo tenggorokanmu suwek ngono tok. Witel, lah apa milik iki? Oseng-oseng coro dengan bumbu spesial, pisuhan 3 kali, dancuk ngono. Nak milik kondo ya tel. Ning syarate siji, kudu goyang lato-lato sik. Ngene iki carane tak dung tak. Aku goyang lato-lato, klotak. Ngapunten, sing terakhir iki bonus tel. Aku tak cewek soalnya ampase ketoke mentu iki. Waduh, pesawatnya mengalami gangguan kejiwaan iki. Wih, lah kok iso bola? Iya iso, karena jarang digoyang jadi lupa cara untuk terbang. Waduh, cepet pencet tombol emergency bola. Sing ijo cilik iki. Wih, ngawur. Kuwi tombol kanggo pesen soto babat kuwi, sing sijine tek. Oh iki. Wah, gebrak. Pak Dadang mangan gedang, lendang ayo madang. Kai bolo, engko utangku mau anggap utangmu gak apa-apa wis. Wih, lah sosisnya kok nyeluk aku bolo, tak pangane ya, timbangin nangis, mesakno aku karo sosisnya. Wih, aja bolo, soalnya sosisnya rasa upil tirek. Kowe ra yo alergi upil tirek toh, mending sing liyane wae. Ya wis, nak ngono iki ya. Tapi kuwi enak bolo, tapi rada pliket-pliket. Cause po ya, tapi ra apa-apa lah. Wih, bukane kuwi sing mau pangan terus mau lepeh kene ya. Ra apa-apa, berkah akeh kuwi. Soalnya aku keturunan nabi. Wih, tenan pura, mosok keturunan nabi. Iya, Nabila, Cynthia, panunya di mana-mana. Nabi. Wis kadung kolu tel. Witel, kowe lapor rene, aku gak duwe info rondo nganggur ya, Tel. Patakmu aku gak pengen njaluk info rondo ya, Tel. Aku rene arep protes ro admin Susudenko. Lah emang nopo, Tel? Gara-gara aku nyanyi slogane makku dancuk, memang dancuk diantem aku ro makku. Wih, lah makmu nganteme nggawa apa, Tel? Nggawa remote TV re, kenceng ndok kena helm siti. Larane pol bola. Wis mending nek aku dadi mbokmu tak gepuk ndokmu nganggo tugelan boto. Wong tuwa kok didancuk-dancuki gitu. Lah, tapi kan anu alah wis rasa keken drama. Kuwi rene arep njaluk info rondo kan wis ngaku wae. Lah kuwi sapa kok rambutnya koyo kue lapis bola? Colker Tel. Sepurane Kang, tapi jujur rambutmu apik ngene Kang. Kayak telek sapi sing lagi nibo. Estetik. Monggo Kang lek lewat. Wah, gatel tenan. Untung aku lagi mode ngempet nising. Nah ora wis tak korbanke nok kereta api kowe. Lah kowe arep apa bola? Info rondo bola. Piye? Muni pisan kas? Info rondo. Info. Patakmu nyoh. Kang, raimu kok elek men kayak kecertan caos kuwi. Rai tenan apa ora, Kang? Ya rai tenan. Maksudmu piye? Kok ngarani aku kecertan caos? Ora, maksudnya kok elek men, aku ora bermaksud nyakiti iki. Piye lah cangkemmu ya wis nyakiti kuwi. Lah kok kowe nyangkem-nyangkemi aku? Kene ngomong apa-apa dia. Wong apik patakmu iki. Obar. Sik bro, ambek aku sesek. Waduh, dah saya kuat lanjut apa ora iki? Kuat bro, aman. 1, 2, Obar. Hup. Begini wis teko bolo, madang sik. Monggo. Oke, lanjut kok. Entekno bolo, paling genep rong cendok mencret kowe. Soalnya wis tak campuri cem-ceman kaos kaki. Wih, ngawur cah iki. Tak kandhake Badan Penyelenggara Haji dan Umroh tenan iki. Wis menengo. Kowe iki nek ngomong ki leteh kabeh demu muncrat ki lho. Menengo. Wah, ngewe emosi tenan bocah iki. Nek ngantep pisan durung lega ki. Wih, apa wi suarane kok merdu men? Lho, ketane kok rada pegel-pegel ngene tanganku.
Waduh, kesleo bolo. Waduh. Kesleo patake, hitungane remuk kuwi tel. Wono landia golek rai Wono landia golek rai Gajine gak mundak gaweane ditambahi Mlebu telat sithik, hawane motong gaji. Weh, masuk juga lagune iki. Tel. Ya jelah dengkulku. Kok dengkul? Dia mataku. Dia. Mumpung mataku loro, pantun sik ah. Lek Supri noto boto, tangane cekelan ulo. Aduh, mataku loro. Kenapa ya? Banyu. Loh. Ya, aku anak hebat, mataku bengkak. Apa iki? Mambune kok cair-cairan BPJS iki. Iki lho krep, mataku ngetok super saya. Apik cah, cosplay dadi sinetron Azab Indosiar to kowe iki. Patakmu iki, ndang tulungi iki panas iki, Tel. Sik to, sak cerotan iki ngeloki gajimu 50.000 lho, Tel. Gelem ra? Yo lek ndang selak panas iki. Siji. Lega, wis pisan wae krep, timbang entek engko gajiku. Loro, telu, 100. 100 cerotan. Berarti sasi ngarep wis ra gajian kowe, wet. Iki mau tak hitung-hitung tombok 300.000 kowe lho, wet. Lho, patakmu iki, aku kan wis menihub mau, ora iso. Lho. Lah piye neh? Wis kadung kok. Ya wis, sing 300.000 tak diskon, ndak usah dibayar, ndak apa-apa wis. Tel. Later. Jabang bayi, la opo wetel? Yo masa toh, mau kira apa? Haji dan umroh, yo ra iso nano kene. Patakmu iki kobong wi lho. Ora kobong iki, justru iki senine. Nah, iki seni sing paling jos, mirip kowe, hitam dan gapleki. Potong gaji. 5 minutes later. Sikil ketwingi kok gatel. Cemungke kene lah men komane do ilang. Wow, hangat. Rasanya seperti malaikat maut mendekat. Ya, crispy bolo. Pola apa meneh kowe kok bengak-bengok? Ora apa-apa, ngetes wajan ijik panas pora. Rasa dites. Mau kira arep gawe SIM po. Nggih emosi wi, potong gaji. Ya leh, apa-apa kok potong gaji. Kelu manukmu potongan wis gede tuwa urung sunat nok kemaki. Halo, poros derek, poros dulur. Sing raine kaya kethek, ayo padha ngumpul. Wah, penghinaan iki. Seumur-umur lagi iki aku diarani kaya kethek. Wih, lah biasanya diarani kaya apa Biasanya yo diarani kaya bapakku. Nah, berarti bapakmu sing kaya kethek. Nah, bener kuwi. Bener patakmu iki. Pak ditegel. Pak. Pilih, ana apa? Anu Pak, mau ning cewek ayu ning pas watu, mosok sorone kaya Pak Di Susanto ini. Wah, PBB kuwi le, pecinta bolongan mburi. Aja cedhak-cedhak karo wong ngono kuwi ya le. Alah cup meneng nduk ngonak meneng tak tembaske sempak Hello Kitty sing ukurane XXL. Ya labak ta, Mak. Ngunduri gede. Engko tak telenane karet sik dadine engko tutuk SMA jek iso dienggo. Jos ra. Jos patak iki, kucluk tenan bocah iki. Emang kucluk, mending gak sanggup sempak kaya aku, min gak sanalani nggo karet. Wes langsung we bola dimulai lombane. Tapi aku mluh Pak Di. Dadi ngene, piye? Emoh, kae deloken kae. Kae duit kabeh lho, Nduk. Kae nek tuku makaroni pedas, paling sak pabrike dikeke. Tetep emoh Pak Di. Aja muni emoh sik, duit iki iso gawe tuku sotek entuk waki. Durung butuh, kan aku sih 5 tahun. Oh iya deh, nak ngono gawe tuku pembalut yo iso. Entuk aki juan. Mending mau gawe tuku utek Pak Di, mirak nyusahke nak dijak omong. Tel nano. Lho, omong aku kok salah? Ora, wong edan bebas bolo.
Wis bolo, nak rawat ceplen bokonge wae. Suwen. Weh, cah iki sarune pol ini. Ceplek. Wes, nak iki dudu aku sing marahi lho pemirsa. Lho, cah iki sarune pol Pakde. Tak tongkae ya. Ora, kuwi manusiawi. Aku jene yo arek ceplek. Halo bolo, aku ngumpulke menungso sing umure lagi sebulan, ngasih menungso sing umure kari sebulan. Soalnya menungso iki wis koclok bolo, ndek bodo tutup toples dipangan dikira rengginang bolo. Hasil lho. Mbah, gak sakekan pola mbah, tak sliding nganggo gaya manuk blekok mbah kowe. Ya aja to le, di sliding nganggo gaya malam pertama wae piye le. Gila nih, tak tungkak mawon purun mbah. Ya telinan. Sing menang tak opahi duit 20.000 punjul 500. Kurang ngekeh Pakde. Wah, parah iki. Game booking LC entuk 9 menit tok paling iki. 1, 2, tak tintang go. Pakde, aku kesel tumbaske sepeda listrik Pakde. Wah, gampang, angger ibumu ayu tak tumbaske nduk. Ibuku ya jelas ayu toh Pakde, minuse mung siji tok, raine kaya Bang Jarwo. Jabang bayi, nang ngono tak tukokke ula dedor kowe ya, menyoplok kowe karo mbokmu. Gatel tenan. Ya lho bolo, tak kae info rata-rata toh sing melu lomba iki gak nggo sempak bolo. Mula kuwi mambune nok kene rada kecing-kecing rangenah ngono bolo. Soale mambu keringet lakange wong pirang-pirang. Mbah, dadak nibu barang. Iki dak bal-balan rasa deping napa? Ayo Mbah, tangi Mbah. Lucu. Apane sing lucu Mbah? Rasa aneh-aneh Mbah. Wis ora nggone masih. Peh, wong tuwa iki rusak bolo. Langsung disilite dikuil-kuili kasih bolo. Wih, kumpul-kumpul sik bolo. Langsung kuwi ning babak kedua. Iki ana bola. Nah, bolane antemno ning musuh-musuhmu sing kena bola kuwi dianggap gagal ngono wae ya. Nah, misale balik diganti LPG wae piye le? Men rada mak pletak kono nak kena sirah. Wah iya, masuk kuwi nak kena rai kan mak peng ngono. Rada petot sithik raine ra masalah to iki. Wah, ojo bolo, ndak kangelan kok obat merah aku mengko. Soale danane cepet. Waku. Wah, ono gedang dikira tai. Lek ndiang, ayo mulai. Ayo. Nyoh. Dak kroso blas iki mau tenan. Weh, dak kroso blas patake iki jelas-jelas kena kok. Aku gak ngebayangke nak nggo LPG tenan iki mau. Mesti anak-anake do rembukan warisan iki. Jiro lu patake metu. Gus Agus, aku bapakmu cuk, malah mau sikat ki piye? Sampeyan to Pak, ngapunten gak ngerti Pak, tak kira oleh Marto mau. Lah Marto yo jenengku to Tel, karo Pak iso lali gitu. Waduh, Agus bikin ulah lagi.